Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi awfa likulli amalin jaza. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar, TPQ, ugi madin irsyadus sibyan, segenap dewan asatid, bapak ibu guru, ustadz ustadzah, wali santri, panitia grup sholawat sedaya kemawon ingkang kula hormati. Alhamdulillah dalu menika kita sareng hadir di tempat ini. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah, maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ugi salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan datang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Blitar dipun timbali kapuri sowan wonten majelis menika sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajate dalu menika sepindah mulutan nomor kalih tasyakuran khatmil Quran. Haflah telah selesainya pendidikan Al-Quran sehingga dalu menika dipun khatami. Niki ngomongne mulutan apa ngomongne khatmil Quran? Kali-kali nih ngono ta? Iya ta? Logate wong Mojokerto tak rungokne ket mau kok panggah tata. Ngono ah. Lek ngomongne mulutan niku Kanjeng Nabi dilahirne tanggal 12 mulut. Wong kintelan lek nyelameti tanggal 45 mulut. Para hadirin, lek ngomongne haflah, lek ngomongne tasyakuran khatmil Quran, berarti kita bicara anak. Lek ngomongne anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Awake dhewe iki karo agama, karo Allah, karo Kanjeng Nabi niku diperintahne rabi, niku karepe ben duwe anak. Jadi awake dhewe kon rabi ben duwe anak. Kanjeng Nabi dawuh tanakahu, tanakahu ayo padha rabi. Lek wis rabi tanasalu ayo padha gawe anak. Mula Kanjeng napa ulama nggih dawuh lin nikahi fawaid wa azamuha talabul walad. Nikah iki paedahe akeh, sing paling gedhe ben duwe anak. Mula Kanjeng Nabi ki lek ngongkon wong lanang kon golek wong wedok sing tipenya al-walud. Al-walud niku napa Pak? Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Lek disenggol gampang. Wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih apik tinimbang kulite putih ayu tapi ndak iso meteng. Jarene wong kintelan majer. Jadi wong kulite ireng tapi metengan luwih apik tinimbang ayu tapi majer. Loh, ini pentingnya punya anak.
Mula wong ilek meteng ganjarane gede. Agama mengapresiasi perempuan-perempuan yang mau hamil. Dindi nek wong kintelan meteng pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan, pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Sampeyan iki ibu lek gelem meteng pendak bengi oleh ganjarane tahajud ora usah tahajudan, pendak awan oleh ganjarane poso gak usah poso. Mula lek enek wong kintelan meteng kok sedo, insyaallah syahid. Mergo lek sedo bengi berarti sedo pas tahajudan, lek sedo awan berarti sedo pas poso. Kaya ngene iki lho ganjarane meteng. Bu. Meteng nggih. Bu. Meteng nggih. Mulai ditakoni bojomu sing ngaji mau sapa Bu? Pak Lukman. Tekon di Blitar. Apa judule? Bu. Meteng nggih. Bapak-bapak denger-denger penak ya wong wedok meteng ganjarane gede. Pak, kuwi ganjarane sing meteng luwih gede neh ganjarane sing ngetengi. Mari ngene mulai teko pengajian tangane sing wedok dicekel, Bu, nyapa ya meteng. Meteng nggih. Sapa muni tuwek iki? Islam memerintahkan kula karo panjenengan menikah agar kita punya anak. Lho terus anak iki kangge apa? Siji agar umat Islam tambah banyak. Jadi Allah ki seneng, Kanjeng Nabi ki seneng lek umat Islam tambah akeh. Mula Kanjeng Nabi dawuh tanakahu tanasalu fa inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah. Ayo padha rabi gek duwe anak, aku besok niku ning akhirat akeh-akehan umat. Yang keduanya poton jenengan didorong untuk menikah dan agar punya anak. Anak iki engko sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya. Anak iki sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh nang Mojokerto ki wong tua mulya mergo anak. Akeh nang Mojokerto besok nang akhirat niku slamet barokah anak. Oh alah biyen ning kintelan enek wong anake 12. Anake cilik-cilik melarat kok arep gawe omah tuku sawah, enek sing dipangan bejo. Akhirnya anake 12 gede-gede, enek sing dadi tentara, dadi polisi, enek sing dadi perawat, enek sing dadi pedagang, dadi guru, enek sing dadi kamitu, enek sing dadi lurah. Akhirnya wong tuane diangkat derajate, Pak. Ditukokne sawah, digekne omah, bahkan teng Blitar kathah wong tuwek diunggahne kaji anak, wong tuwek diumrohne anak. Ki lho barokah anak iso ngangkat derajate wong tuwek. Alah kadang sampean sepele, Bu. Duwe anak iso dadi MC ngene poh. Bu elek marem, sing MC ki sapa ki mau? Ibuke sampean enek apa ora iki? Lek enek sandinge dijawili ya yuyu nyapa MC-ne lho sapa iku? Anakku. Lho kintelan ora ana sing iso dadi MC kejaba anakku. Acara apa MC-ne mesti sampean duwe anak iso dadi MC langsung dipoto diunggahne ning grup RT. Wong sak RT takon sapa yu iku? Sampai duwe anak iso dadi MC ya Allah. Apa meneh sampean duwe anak iso qiraah. Sandinge dijiwiti aja omong to kon. Ana apa rungokno sing maca qiraah iki lho sapa? Duwe anak iso qiraah masyaallah. Iki lho sing sholawat iki. Cara ibumu enek langsung dipoto, digawe status bahagianya malam ini anakku sholawatan. Ya ora, pancen anak iki dadi kebanggaan. Kadang sepele Agustusan lho ning kintelan, ning kantor desa nek lombang gerakoti kerupuk ngene lho.
Anakmu juara, becek kok critakno, rewang kok critakno, bowo kok critakno, nang dia kok critakno. Urung ora wingi nang kantor desa, ana apa yu? Wingi nek lomba. Lomba apa yu? Grakoti kerupuk. Nyapa yu? Juarane kena anakku. Juara piro yu ajeg juara papat. Lah pesertane piro yu mek papat kuwi. Tenan, anak itu menjadi qurratu aini. Apa meneh sampean duwe anak salih, duwe anak salihah, duwe anak pinter ngaji, duwe anak hafal Quran, istimewa. Duh tenan awake dhewe bakal mati lho. Nggih napa nggih? Ujian paling berat niku Pak, urip ning donya itu di saat nyawa ini mau lepas dari raga. Sing jenenge sakaratul maut, sing jenenge kritis. Di saat itulah setan mengerahkan pasukane menggoda manusia sing arep mati, ben mati dalam keadaan tidak membawa iman. Nah di saat inilah kita perlu didampingi anak-anak yang sholih, anak-anak yang alim, anak-anak sing pinter ngaji. Enek wong arep mati duwe anak telu, sing siji pinter ngaji, sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi. Lek ibu arep mati sing diceluk sing pinter nyanyi. Lho apa pinter nyanyi gak oleh? Oleh, tapi kudu pinter ngaji. Apa pinter puisi gak oleh? Oleh, tapi kudu pinter ngaji. Mulai anak mek pinter nyanyi tok gak iso ngaji nelongso. Ibuke arep mati diceluk, "Nduk, rene, ayo ditunggoni ibuke. Deloken ibumu ambekane Senin Kamis iki lho. Selasa karo Rebo wis ora ambekan." Lah yo lek ambekane Senin Kamis berarti Selasa karo Rebo gak ambekan lho berarti. Nduk ditunggoni, diwacane Yasin apa Ar-Ra'd. Mboten saged lho. Kowe gak tau nang TPQ mboten, gak tau ning Madin mboten. Sekolahmu apa SD sampai SMA kuliah? Arep nang Diu. Mulai ya. Loh. Mulai. Pipis. Lah mau diomongi kon nggih pempes ra gelem. Aja sampe ana sing mulai iki lek sing mulai sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti lek sing mulai rondo ya. Loh, ayo ditunggani, diwacane surat Yasin apa Ar-Ra'd mboten saged. Lho kowe gak tau ngaji mboten, gak tau ning TPQ Madin mboten. Lah piala sakmono kae nika juara nyanyi. Lho kok ibuke arep ninggal ora diwacane Yasin, ora diwacane, ora dituntun. Lho kok malah dinyanyekne. Lho kok kupinge disanding, pokoke joget, tun mbokmu, mboke langsung apa sing pintar puisi, nduk rene ditunggoni ibuke, diwacane Yasin, diwacane Ar-Ra'd mboten saged. Lah piala sakmono kae nika juara puisi. Lho kok ibuke arep ninggal malah ora diwacane Yasin, lho kok malah diwacane puisi. Lho kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lo. Sing diceluk sing pinter. Lho biyen ning Irsyadus Sibyan nggih iso ngaji saged. Wis khatam Quran nggih. Ayo ibuke dituntun, ayo ibuke diwacane Quran, diwacane surat Yasin. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, "Bunda, zikir, Bunda, zikir." Anak yang kedua, "Bunda, Allah, astagfirullah, Allah, astagfirullah." Anak yang ketiga, ambil Quran, buka surat Yasin. Dindian nek wong arep sedo diwacane surat Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu, yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Karena anake wis khatam Quran, anake alumni Irsyadus Sibyan, dengan gagahnya, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim.
innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling, nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasnya nyawa diiringi dengan zikir, diiringi dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibuke sedo dalam keadaan husnul Penting orang di anak iso ngaji. Penting mampu menghantarkan orang tua menggapai kemuliaan ya kuwi husnul khotimah. Yo duwe anak ra iso ngaji, wong tuane arep mati ki mek mlebu metu. Takoni tanggane piye bro mbokmu mbuh sawi men. Nek iso ngaji ya arepe Ramadan ya ning kuburan. Arepe lebaran ya ning kuburan ya nak tau ngaji ya. Akhire mek nggo arit karo sapu. Boro-boro macane kulhu falak binas tahlil blas nak tau ngaji. Akhire kuburan ibuke mek dibesiki bar ngono disaponi, bar langsung pamit ngene mboke, "Mbok aku mulih." Mboke langsung juweret, "Piye to ki?" Yo putrane ngaji. Ngaji. Diomongi mek mendelik Ngaji. Bene sampean gak pinter ngaji, sing penting anake pinter. Orang tua yang hebat, orang tua yang mampu melahirkan anak-anak yang hebat. Sampean saiki dibelajari ngaji dilebokne kelas wis angel. Mergo uteke wis kakean centelan. Ning kene ana BRI, ana kredit sepeda motor, ana kredit jilbab rong lunas-lunas, ana kredit kambi. Dipelajari niate salat subuh rakaat ini panggah rok ke ngatini. Rakaat ini rok ke ngatini. Wis bene sampean ngajine ya wis ngene iki ae. Sing penting anak-anake pinter putrane ngaji. Iki sing longgo kene blok apa iki? Panitia. Oh, wali santri, sing iki duduk wali. Sing iki wali santri, sing iki duduk wali. Berarti sing biayani kono, iki gak biayani. Berarti kotaan sing nukokne kono, kene sing nampa kotaan. Penak kon. Anak mampu menghantarkan orang tua husnul khatimah solek wis ning alam kubur. Sampean kok wis sedo duwe anak kok ning donya salihah apal Quran. Jeung Nabi dawuh amalul walid. Kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Besok nang alam kubur akeh wong kintelan kaget. Kak rumangsa duwe kebaikan-kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir terus enek malaikat sing gawe yu rene yo. Eto apa malaikat ayo melu aku. Teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku ning alam barzah, moro enek barang ceblok mak belekku. Napa malaikat niku ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadani sinten tekmu? Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran malaikat. Heeh aku ngerti. Kon biyen dibelajari ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ndak iso maca Quran. Lho tapi ganjaran maca Quran kula kok sak mboten kathah. Anakmu sing kok tinggal nang kintelan saiki pendak bar salat gak tau leren nek deres Quran. Nabimu dawuh deres Qurane anakmu dadi deres Quranmu. Mula ganjarane maca Quran peen barokah kowe ninggalne anak nang donya ahli deres Quran. Melaku malih roh tumbukan mak belakku. Loh, napa malaikat ganjaran napa sedekah gadane sinten tekmu. Lho lah kula lho pelit-pelite tiyang kintelan. Aku ngerti kon nek ditonjok kok tampani tapi lek kon bowo ndak tau nyang. Lho tapi kula kok diganjarane sedekah anakmu sing kok tinggal nang kintelan ahli sedekah. Awakmu ninggal diselamati pitung dina 40 nyatus pendak pindah pendak pisan pendak pindo 1000. Anakmu pendak Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Nabimu dawuh sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah peen barokah kowe ninggalne anak nang donya ahli sedekah.
mlaku malih lajeng enek sesuatu ceblok mak mbleku. Lho napa malaikat niku ganjarane napa? Kaji. Lho gadane sinten? Tekmu. Lho lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku ngerti kon biyen arep daftar gak sida to dhuwitmu kok tukokno Avanza. Tetapi kula kon diganjarane kaji, anakmu sing kok tinggal nang kintelan beneh kok tinggali lemah cengkal 100, lha kok awakmu mati diamanahne kaji. Baru kaya anakmu sholih sholihah awakmu ninggal diamanahne kaji, mula ganjarane kaji PN, baru kaya anakmu ngamanahne kaji kanggo awakmu. Lajeng mlaku malih moro-moro sesuatu ceblok mak mbleku. Loh, napa malaikat niku kok bercahaya? Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula dadi wong kintelan mboten nate tahajudan malaikat. Malaikat jawab, aku roh. Kon jane bengi mesti tangi to tapi mek ngoyo. Arek ngoyomu nak nyami iyo. Tetapi kula kok diganjarane salat tahajud, anakmu sing kok tinggal nang kintelan pendak bengi ra tau lar nek tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjarane salat tahajud PN barokah kowe ninggalne anak ahli tahajudan. Lajeng tiyang niku ning alam barzah tenger. Lajeng matur teng malaikat, "Duh malaikat, kok kabeh-kabeh ganjaran, terus dosa kula teng pundi?" Malaikat jawab, "Dosamu entek cik." Lho kok sakit malaikat? Bolak-balik anakmu sing tinggal nang kintelan, anakmu sing sik urip nang donya pendak bar salat gak tau leren, nangis nang Allah, matur nang Allah, jaluk nang Allah, donga nang Allah. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Anakmu pendak bar salat matur donga nang Allah, ya Rabb, panjenengan ngapura dosa kula ya Rabb, panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula ya Rabb, sayangi mereka berdua ya Rabb, kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Barokah anakmu terus jaluk ning ngapura nang awakmu, akhire dosamu entek cik mergo anakmu terus jaluk ning ngapura. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kene. Lho, napa nika malaikat? Ya kae jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan, ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono entenono sampai besok dina Subhanallah. Anak niku tiba nilai sholih sholihah mampu menempatkan orang tua berada di taman surga. Taman ki surga berarti karo swarga cedhek. Wong wis taman kok. Nggih napa nggih? Apa enek tamane ning kene kantor desane nang kono? Iki taman kantor desa enggak enek. Taman itu pasti dekat dengan yang punya taman. Ini barokah anak-anak panjenengan pinter Bu, seneng napa mboten duwe anak sholih sholihah? Lho tenan. Soleh wis kiamat. Seberapa penting anak-anak panjenengan lek wis kiamat? Kanjeng Nabi dawuh inna tifla yajurru bi abawil jannah. Anak niku besok lek slamet mlebu swarga. Pengumuman mboten purun lek mboten ngejak wong tua lorone. Lho hebate anak. Dadi nalikane anak-anak panjenengan ki sok slamet nang akhirat, masuk surga mboten purun kejaba karo wong tua lorone, Pak. Wonten kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne, anak niku nalikane mlebu swarga niku lingu. Akhirnya ditegur karo malaikat, nyapa lingak-linguk kuwi? Ayo rono. Mboten malaikat, bapak ibu teng pundi? Anak jenengan ki soleh mlebu swarga, sing ditakokne niku bapak ibuke. Mulai Imam Al-Ghazali cerita wonten kitab Ihya, benjing teng akhirat nen lari digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga ku kabeh mandeg jegrek, Pak. Malaikat dawuh, "Hoi, udkhulul jannah, hoi, ayo mlebu swarga. Mboten malaikat. Malaikat balik, "Hoi, udkhulul jannah, mlebu swarga. Mboten malaikat. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Malaikat jawab, "Ora iso. Kowe dadi anak soleh, bapakmu enggak soleh, ibumu enggak solihah.
Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah, gak iso. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semongko. Ora padha, kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mule ngentit iwak. Wong teko. Lek rewang tukang ngentit iwak teko. Wonge seragam. Wonge lungguh ngarep ah. Gawe kacamata apa ora? Aku winginane muni nggih kacamata apa ora? Sing nggo kacamata copoti kabeh. Ora iso kowe ngejak wong tuamu ora iso. Akhire bocah-bocah matur nggih malaikat bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Lah terus napa jenengan mboten ngerti? Kula niki iso sekolah SD sampai SMA kuliah, MI Sanawiyah Aliyah, kuliah teng pesantren, tak ceritani malaikat niku sing kangelan bapak ibu kula. Kula di pondokne di sekolahne teng TPQ Madin Irsyadus Sibyan niku sing ngragati bapak ibu kula. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten malaikat mboten. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua, mboten. Bapak ibu kula ki tenan malaikat lek nyambut damel golekne biaya kangge kula. Udan budal, bledek budal, tengah malam budal. Bapak kula ki lek golekne biaya kangge kula lek nyambut gawe sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Malaikat terus muni lek mlaku piye? Akhirnya malaikat cep boten saged jawab. Pancen urip teng donya iki jenengan ki lek gelem jujur, urip sampean iki mek entek gawe ngurusi anak nggih napa nggih. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne apa to sing gak kok wehne lek urusan anak. Jaluk motor kok tukokne. Jaluk omah kok gawekne. Jaluk mobil kok tukokne, lek perlu nyawa lek sing jaluk anak kok wehne. Kok penak men anak mlebu swarga wong tuwek gak dijak. Jenengan iki lek ngorbane anak, nyawa ki lho wani kok wehne. Tangga kula ki winginane anake wedok mati, bapake seminggu nangis ndak meneng. Bapake kula takziah entuk 2 dina muni ngeten Pak Lukman, cara nyawa kena dijolne, tak ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati pun anak kula kuwi lho, awakmu ki lek mbelani anak, nyawa lho kok wehne. Sampai nek duwe anak loro gak mari-mari, sampean wani ndonga nang Allah ya Rob. Lek penyakit kena dipindah-pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Pun anak kula sing loro ben kula sing loro. Sampean wani. Nggih napa nggih? Apa to lek urusan anak gak kok belani, apa gak kok wehne? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, gelas kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa Samarilang aku ora ngerti aku. Samarilang. Loh, kok anak sampean sampean belani kaya ngono kok mlebu swarga sampean gak dijak? Rasane mboten mungkin. Rasane mboten mungkin. Wong sampean dikai penghargaan kok karo Allah lewat Kanjeng Nabi. Saking mulyane sampean dadi wong tuwek, sampai Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Cobi. Ridane Allah dideleh nang ridane wong tua, murkane Allah dideleh nang murkane wong tua. Itu penghargaan Allah dateng panjenengan krana urip panjenengan ki mbelani anak. Wis to anak sampean pinter, gelare tumpuk-tumpuk. Profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar mek duwe gelaran karpet, tapi wong tua lilo, Allah melu. Wis Mas, lampune ngene penak Mas. Sampeyan malih guwenah iki lho malih. Lho nggih. Sampeyan dadi ahli sedekah, donyane entek nggih bangun TPQ masjid. Madrasah diniyah, santunan yatim piatu janda miskin. Sampean ahli sedekah, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten.
Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo Allah melu. Lho, sampean iki wong hebat lho. Sampean dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, wali kota, bupati, gubernur. Lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden. Lek wong tua gak lilo Allah melu mboten. Mending dadi tukang golek rosokan Pak ngapunten, tapi wong tua lilo Allah melu. Sampeyan lo ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28. Poso wajib dilakoni, poso sunah ditandangi. Pendak Sawal nyawal, pendak Senin nyenen, pendak Kemis ngemis. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibuke suwene 5 menit, bapak ibuke lilo, Allah melu. Ki sing rawuh ki lek jek wong tuwek diopeni sing apik. Orang paling mulia di atas bumi setelah Rasulullah hari ini adalah orang tua panjenengan. Silahkan ziarah Wali Songo, silahkan. Boleh, tapi aja lali ziarah nang kuburane wong tuane. Ora usah gampang nyangoni rono-rono, ora usah. Sing kudu kok sangoni wong tuamu ki lho yuk. Oh enek wong ge jubah gedhi, serban gedhi kok salami tempel. Wong tuane dhewe blas ora tau disalami tempel. Ndak apik kuwi. Ndak apik. Sampeyan aja pelit, sampeyan lek karo wong tua hitung-hitung, Allah genten hitung. Sampeyan lek loman, Allah genten. Sampeyan lek pengen sugih, lomano karo bapak ibuke dhewe-dhewe. Wis engko bar pengajian wong tuane diparani, Bu, mulai sesuk sak teruse listrik sing bayari aku. Bu, sampeyan iki sak wulan berase pira karo bapak? 20 kilo wis, mulai sesuk aku sing nyukupi. Lauk pauke pira? 500 aku sing nyukupi. Bu, mulai sesuk sampeyan melu arisan 5. Aku sing bayari engko lek oleh arisan pek. Sama nak pengen sugih lomano karo bapak ibuke. Niki nek sing batin terus. Iku anakku ning isor cagak iki lho terus. Ramadan somben ibuke diparani, "Bu, ora usah mikir buka, ora usah mikir sahur, kok jare anakmu ki lho." Ora usah mikir jajan, iki kabeh jajan lebaran aku sing nyukupi, Bu. Sampean kelambi 3 setel ge lebaran, Pak, 3 setel. Nyo iki 10 juta gawe cekelan lebaran, wer. Aku rong tau kok. 10 juta to, rong tau. Bu. Apik karo wong tuane dhewe-dhewe nggih. Loman nggih. Lho awake dhewe iki gak sugih-sugih mergo karo wong tuane pelit. Lho omahe iki wis omah dhewe sanding wong tuane malah ra tau masak. Bedina sarapan gene mboke. Mulih nggo sego sak piring jangan sak mangkok dikekne sing lanang kere iki nggo. Wonge teko. Wonge nggih kacamata. Wonge rada kuru ta. Akhirnya tenan malaikat mboten saged jawab. Lajeng matur teng Allah, "Gusti nyapa? Enten lari-lari saking kintelan badhe dilebetne swarga mboten purun." Dan nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye. Ya mengono lek wong tuane ra padha mpun Gusti mpun. Mpun. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuane. Orang tuanya gak kenal siang malam peras keringat banting tulang. Golekne nafkah, golekne biaya kangge pendidikannya anake. Anake tidak mau kecuali masuk surga, kejaba kalih tiyang sing kangelan ngopeni nalikane teng donyane. Anake mboten purun diarani anak, tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Akhirnya Allah dawuh, pancen bocah-bocah kuwi hebat karena kehebatan kedua orang tuane. Wis sama ngono, kon mlebu swarga pisan karo wong tua lorone. Akhirnya malaikat mandap. Bocah-bocah ngenteni ngene iki, terus enek sing bongok, "Pripun malaikat?" "Beres, Bro, beres." Akhirnya diceluki sitok-sitok, "Rene. Enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?"
Nomor HP ini ibumu piro lho? Ra goleki lek ra ndek HP piye lek goleki? Wong sok ning alam akhirat wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Kintelan. Wis sok ning kono ra ndek HP piye lek goleki? Dadi sok ning kono kene HP yu. Dadi sampean iso petuk karo wong tuane, anake, putune iso petuk, pokok duwe nomor. Akhirnya karo anake didudui, niki nomor HP ini bapak, niki HP ini ibu. Akhirnya karo malaikat di WhatsApp, Kang To, dintani anakmu nilawangi swarga ile. Kang To langsung bales, oke. Akhirnya ibu di WhatsApp, Yutun, dintani anakmu nilawangi swarga ile. Yutun langsung bales, yes, tarik semangkok. Akhirnya bapak ibu itu balas nang malaikat, malaikat nuwun sewu, tulung di Sherlock. Akhirnya karo malaikat di Sherlock, terus bapak ibu ngetukne Sherlock nganan ngiri. Akhirnya ketemu karo anake di depan pintu surga. Akhirnya tangan-tangane anake nyekel, tangan-tangane bapake, tangan kiwane anake nyekel, tangan-tangane bundane. Akhirnya kedua orang tua ya juru bi abailal jannah. Kedua orang tua ditarik menuju swargane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solisa. Anak kilek solih solihah. Batek wong tuane nuju swargane Allah. Ini loh tujuane kula karo panjenengan duwe anak. Ternyata anak mampu menghantarkan kedua orang tua menuju surga Allah. Pertanyaan nih, piye amben duwe anak solih solihah? Gak usah suwi-suwi, telu mawon. Piye to carane lek pengen duwe anak apik? Siji kudu dijenengne sing apik. Kanjeng Nabi iki dijenengne Muhammad. Itu maknane orang yang selalu dipuji. Jadi lek jenengne anak iki sampean kudu punya harapan baik. Koyok sampean dodol bakso jenenge bakso barokah. Niku harapannya lek dodol bakso ben loh. Kanjeng Nabi dijenenge Muhammad iki karepe ben selalu dipuji. Kanjeng Nabi jenenge Muhammad, orang yang selalu dipuji, sing jenenge bae. Lha kenapa kok jenenge Muhammad? Aku kepengen putuku sok selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Salah satu penyebab Kanjeng Nabi mulya itu barokah nama. Mulai jenenge anak sing apik punya harapan baik. Wani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Wani apa ora? Toko jamu mugi jodoh. Saya napa mboten? Wani sampean nggih toko jamu kok jenenge toko jamu mugi nemen. Apotek sumber waras. Saya nggih jajal sampean gawe apotek ning kene, apotek sumber penyakit. Ora enek wong tuku. Mula teng Malang enek rumah sakit gede jenenge Rumah Sakit Ben Mari. Teng Kendal Payak Malang. Harapane muga-muga sing berobat ning Rumah Sakit Ben Mari kabeh iso diparingi mari. Apa sampean gawe rumah sakit ning kene ning Puri? Rumah Sakit Ben Mati. Lah jenenge anak iya ngoten niku, sampean punya harapan baik. Apa kudu bahasa Arab? Oh, lek iso bahasa Arab sae. Bahasa Arab itu bahasa Al-Qur'an, bahasa Rasulullah, bahasa ahli surga. Sapa yo anakmu jenenge Muhammad, Hamid, Mahmud, Humaid, monggo. Hasan, Husain, Ahsan, monggo. Jamil, Jamilah, Ajmal, monggo. Sing penting maknane Arab lek elek yo elek. Anakmu ki sapa yo jenenge Tony, kumplite Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dhek teko kancane mluwayu, setan teko, setan teko. Bahasa Arab tapi maknane elek. Anakmu sapa yo jenenge Mat Yadi. Bahasa apa yo Arab, artine mbuh. Didelok ning kamus Mat ki artine dawa, Yadi kuwi tangan. Maknane ngentitan.
Anakmu kok apik men kok celukane zero ke sapa? Oh kae binti Hunay Zero. Puh. Sapa yu binti Hunay Zero? Celukane zero. Puh. Bahasa apa yu Arab? Apa artine mbuh? Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Hunay Zero ki maknane celeng cilik. Anak wedoke celeng mesakne apa ora? Sama nek di anak harus punya harapan baik. Ojo berdasarkan sejarah. Krana ibuke nalikane meteng, suweneng karo jajan, akhirnya anake lahir lanang dijenengne Jansen, artine karo jajan. Mergo pas babaran karo ndelok TV, ngapunten, anake akhirnya lahir wedok terus dijenengne Novi, artine nonton. Krana bapake sopir tukang kirim mendok nang Jakarta, ditinggal kirim mendok, anake lahir, bapake sopir. Akhirnya krana bapake sopir, anake lanang dijenengne Randy, artinya apa? Leren ning endi-endi. Krana bapake aja. Bu, wes sing penting maknane apik, bahasa Arab monggo, basa Jawa ya mong. Sing penting maknane Anakmu pira yu? 4, lanang apa wedok? Lanang kabeh. Puh. Barepe sapa yu jenenge? Slamet. Nomor 2 Untung, nomor 3 Trimo, ragile bejo. Slamet, Untung, Trimo. Sing penting maknane lek pengen di anak apik kudu dijenengne sing apik. Ngoten lho. Nek pengen di anak apik siji kudu dijenengne sing nomor 2. Lek pengen di anak apik kudu diwulang ilmu sing apik. Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak ki lek pengen dadi apik kudu diwulang ilmu sing apik. Ae ilmu agama, maknane anake kudu Zaman wis koyok ngene yu, berdasarkan data 10 pelajar putri di kota besar, 6 iki wis hilang keperawanane. Iki data, sama iki lek tidak teng kutha gedhe, enek cah 10 mulai sekolah wedok niku sing 6 wis nak perawan. Sing 4 Zaman wis koyok ngene sakniki. Sakniki niku kemaksiatan wis terang-terangan, Masya Allah. Mula sampean tak peseni lek purun anakmu pondokno. Iki hari ini wong mondokne anake wedi engko samar keblekan bangunan. Ya semua itu piye jenenge sapa to sing anu kan yo kabeh semua takdir Allah, dan insya Allah lek nurut dawuh Kanjeng Nabi ndi enek bocah kok golek ngilmu wis sampai mulih hukume syahid. Jadi lek enek bocah ning pondok golek ngilmu kok sedo niku insya Allah syahid, surga menjadi tempatnya. Amin ya rabbal. Sampeyan pondok nih, mergo anak ki lek ning pondok minimal oleh 3 siji apa? Salate terjaga. Wis. Sampeyan anakmu ning omah salat tok iki pelayon. Tapi lek kok dele pondok ora usah mikir salat. Sampeyan ning kantor tenang, ning sawah tenang, ning pasar tenang. Lek perlu ning luar negeri sampeyan tenang. Mergo anake ning pon. Anakmu lek ning omah salat iki pelayon anakmu. Nomor 2, anak lek ning pondok untungnya apa? Kluyurane terkendali. Wis. Saiki anak kok cekeli motor, kok cekeli HP, tektung. Kula niki sering ngaji di luar kota pendak malam Ahad. Begitu masuk kota Blitar, Masya Allah, jenenge bocah di usia pendidikan, peda motoran, breng-brengan, gonjengan telu. Enek sing gelut ning dalan, enek sing glegeken. Sor. Lha nyapa mergo kok cekeli montor.
Anak ki ning pondok insyaallah gak kluyuran mergo ning pondok gak oleh nggawa mon. Wis dicekeli montor, dicekeli iki pisan. Lho lek jane HP niku apik, aku nek ana wong muni HP setan gepeng ndak patek cocok aku. Lho HP ki apik lho. Wong sampean niku ora ketemu dulur 10 tahun, 20 tahun, saiki iso nyambung neh lewat. Lho saiki len kintelan nek wong mati ora kaya wong biyen nek sing mlayu rono, mlayu rono, mlayu rono. Saiki nek wong mati sing mlayu ha. Lho. Sampeyan lho ndek masalah agama, takon ning HP lho ketemu. Bagaimana hukum akekah anak laki dengan kambing satu? Celek muncul jawabane. Kayak ngene kok diarani setan iki lho. Lho, iki apik iki. Sampeyan lho saiki gawe jajan, ora usah tuku buku resep. Ngetik HP lho ketemu bagaimana cara mengolah ketela pohon. Celek muncul nomor 1 jemblem. Gethuk penak. Loh, sakniki lho wong-wong iki tapi iso dilebokne HP, subhanallah. Niki karo anak kula disi kamus bahasa Arab. Kula niki lek maca kitab, goleki maknane iki cukup ngetik HP iki lho. Astagfirullah, HP kok kaya ngene mulyane yo. HP iki lho yo. HP. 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 Loh, HP iki HP lho. Lho sampean saiki nulis ayat Quran kok tulis langsung diterusne. Sampean ngetik kutiba alaikumusiyam kok diterusne. Sampean nulis hadis sepotonge tolabul ilmi kok diterusne karo HP. Masyaallah. Sampean nulis ayat Quran sak artine, sak asbabun nuzule, sak tafsire, iki ning HP muncul. Subhanallah. Awake dhewe iki lek pengen dadi wong pinter, wasilah HP iki kenek. Ning sayang HP dijak apik kenek, dijak elek ya. Saiki kok ketik oh iya muncul. Oh iya, oh iya. Saiki kok ketik ya muncul diketik ya langsung wis sing kowakal kulino lha karep kula anak sampean tak kon mondok sik engko lek wis mondok karo kiai ini ditata akidahe ngelek mulih ka pondok akidahe wis rasa engko lek wis mulih ka pondok tukokno HP insyaallah gak masalah mergo wis iso milah iso milih ngoten lho tapi kudu mon anak kula ki loro ki kabeh tak tukoni HP. Alhamdulillah ternyata gak neko-neko. Ora tau kok goleki. Mergo karo kiai ini wis ditata akidahe, tapi kudu mon. Nomor 3. Anak ki lek ning pondok untunge apa malih? Oleh barokah dungane kiai. Wis. Anak ki paling ampuh ki dungane wong tuane. Pesen kula jenengan kudu sregep ndongakne anak. Mergo dongane ibu nang anak, dongane bapak nang anak, kuwi padha karo dongane Nabi nang umate. Donga sing paling mandi ning urusan anak iki dongane sampean. Lah dongane sampean ki mandi, engko luwih sempurna neh lek didorong dongane kiai. Wis. Bapak ibu sregep ndonga ning pondok didongakne kiai, tenan. Sama rasa gumun Pak lek enek bocah mulih ke pondok ning pondok biyen ra tenanan basa mulih dadi tokoh agama. Kenapa bisa terjadi? Ada keberkahan ilmu, Pak. Ada keberkahan doa kiai, Pak. Kula duwe kanca biyen mondoki ra tek tenanan mek setahun. Daleme Magelang. Winginane kula ngaji teng Jogja, lajeng teng Kebumen, mampir teng omahe kanca kula niki. Lho kok mbangun omah ki entek 1 miliar rumari. Bangun masjid yo apik tak takoni. Lho sampean lho kok koyo ngene iki piye critane wong ning pondok ra tenanan? Gak ngerti aku Pak Lukman. Lho kok koyo ngene iki gak ngerti tak critani. Kowe saiki duwe donya sing barokah. Iki mergo nalikane kuwi kowe tau didongakne kiai. Mergo awakmu tau mon. Kapan anak-anak kita didoakan kiai? Kapan anak-anak kita ditirakati kiai? Kapan anak-anak kita ditahajudi kiai? Lek anak awake dhewe ora mon.
Ayo mon. Ora usah wedi, sok mondok dadi apa? Kadang ana sing muni ngono kuwi. Lah Pak Mbah Yai Ma'ruf Amin ki ya pondokan iso dadi wakil presiden lho. Anakmu lek kok pondokne kok ditakoni, "Yu anakmu kok mondok sok dadi apa?" Jawaban wakil presiden. Lah Bu Khofifah iki ya pondokan to nyatane iso dadi Bupati Malang ini namanya Pak Sanusi iki ya pondokan, ya iso dadi bupati. Kadang cik mikir sok dadi apa? Yu sampean iki lek mikirne ekonomine anak, betul. Sapa to wong tua sing lilo anake urip miskin? Lah kadang orang punya pemikiran, lek mulih kok pondok, alumni pondok gak iso sugih. Sugih iki sing ngersakne Allah. Lek anak sampean bergulat karo ilmune Allah, insyaallah Allah sing nata. Kula ki biyen alumni SMA tahun 89. Kanca akrab kula ki loro, telu kalih kula. Ben bengi ki karambol bareng, gitaran bareng, main sekak bareng, dolan voli, bal-balan bareng. Tamat SMA kanca kula sitok nglamar PNS ketompo. Sekarang menjadi pegawai negeri dinas di Jember. Saya orang Jember. Sing kedua tamat SMA nglamar kerja ning hotel ketompo. Mergo bocah ganteng putih dhuwur, sekarang kerja di hotel berbintang di Bali. Lah sing sitok iki wonge. Iki lho sing saiki diundang ning Kintelan iki lho. Bapak Ibu kula muni ngene, Lukman mondok, moh mondok oleh apa? Lah piye kula tak nyambut damel. Lah nyapa? Lah kanca akrab loro wis di penggawean, kula nek di penggawean gengsi. Lah ning di merantau teng Surabaya. Akhirnya kula merantau ning Surabaya 89 sampai 90. Ora oleh apa-apa malah awakku jeleput mergo bendina gelut karo satpam matik kalah terus. Akhirnya kula kembali ke hadapan kedua orang tua, kula tak cobi nderek dawuh jenengan tak mondok ae. Tahun 90 kula budal mondok, tahun 99 kula boyong entuk perempuan Blitar. Kula tahun 99 ki lagi rabi. Kanca kula ki nyambut gawe ket 89, Pak. Aku 99 cek lagi rabi. Kanca kula iki nglumpukne bondo 10 tahun, aku lagi rabi. Kok pamer ndak? Kok pamer ndak? Kanca kula niki sering kula mudik ke Jember petuk kanca kula. Kanca kula loro ki tumpakane mobil iki alumni pesantren gak kalah, tumpakane ya mobil. Malah mobile apik tekku. Lah kono Avanza tekku Rebon Innova. Lho, ora kalah aja wedi mondokne anak. Kanca kula loro ki rabi, aku ya rabi, ora sombong yu, bojone jek ayu bojoku. Kiai bojone elek ra pantes. Ketok dongane ra mandi. Lho nggih kanca kula ki mendina mangan sering mangan enak, di-share ning grup alumni SMA, tak japri. Lho kowe kok mangan enak tuku apa gratis? Lho kok jawab tuku. Iki lho alumni pesantren mendina mangan enak gratis. Iki mau tas mangan kok mulai cek digawani. Aja wedi mondokne anak. Kanca kula ki siji pegawai negeri, sitok pegawai hotel, tak dudui gajine bulanan. Ki lho alumni pesantren, ora sombong, gajiku jam-jaman. Mari ngene bayaran. Isuk mau wis ngaji manten, saiki ning Mojokerto, amplop loro jajal hitungan piro iki engko. Mula ayo mon. Jangan takut mondokne anak. Allah mungkin sing nata. Iki lho buktine, iki lho. Ora kalah karo kancane. Ayo mon. Siji dijenengne sing apik, loro dipondokne. Mergo ngilmu sing apik iki diakoni atau tidak, ada kekurangan itu pasti. Ternyata pesantren. Lho anak sampean ra gelem mondok gak masalah, tapi jangan jauhkan dengan ulama setempat. Putrane wong Kintelan sing panggah njaluk sekolah ning SMP negeri, monggo, jangan paksa anak panjenengan. Tapi sampean harus berani mengatakan, "Le, kowe lek sekolah ning kono lek bengi panggah ning masjid, lek bengi panggah ngaji." Jangan jauhkan dengan ulama setempat. Mergo ilmu agama yang mampu menghantarkan anak-anak kula karo panjenengan menjadi anak yang solih-solihah. Sing terakhir, lek pengen duwe anak apik, iki lho sing rada abot. Dicontoni sing apik. Anak-anak kita hari ini tidak baik itu karena apa? Kehilangan contoh.
Yo. Yo. Anak ora usah dikongkon salat. Pokok bapak ibu salat, anak ya. Loh. Anak-anak yang tidak salat ki mergo wong tuane ya ora salat. Anak iki boleh ora mondok 24 jam ning omah. Lah sing 7 jam metu teko omah jenenge sekolah. Sing 17 jam kuwi ning omah, bendina roh bapak ibuke. Lho lek bapak ibuke ndak salat, ku anake ya ora salat. Salat. Mergo lek sampean ndak salat kuwatiri anake ya ora rewang balangi maghrib mulih salat. Bowo aja pas maghrib usume wangsa. Ning kintelan saiki lek ana wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara bowo ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Yuh amplop piro sing ucul ki mau. Anak ora usah dikongkon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Anak-anak itu ndak nutup aurat iki ngapunten mergo bapak ibuke ya ora tau nutup aurat. Wong kadang-kadang niku lucu anake lho ditenang TPK nang Madin Kudungan. Lho kok malah ibuke ngeterne ra kudungan. Enek apa ya? Enek apa ya? Mulai hari ini dan seterusnya ojo pisan-pisan anake diterene nang TPK Kudungan. Ibuke ngeterne ra kudungan, jangan. Malah ibuke nggih trono SMS silite metu sithik. Anak sing gawe trono SMA silite metu akeh. Kadang gawe trono SMK silite metu kabeh. Oh, anake kudungan brukut, ibuke malah rambutnya dirembonding. Disemir abang. Anake diseleh ngarep, ibuke gonceng numpak Scoopy. Kaose ketat, celanane ketat. Akhirnya kaose munggah, celanane mudhun. Lah kok katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Bu, auratnya ditutup nggih. Ibadahe dikencengi nggih. Lho tenan. Mula ning omah ki madrasatul ula, pendidikan pertama ki ning omah. Sama niki arep melu apa melu, tapi sadurunge melu mikira, aku engko lek melu ngene iki disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melok. Lek sir melu karnaval melu tapi sing bertema kebinekaan, sing bertema pembangunan, sing bertema perjuangan. Aja melu karnaval joget nang dalan ngene lho. Enek apa ora ning kene model ngono kuwi? Karnaval horeg enek. Sampean yo melok. Sampean yo miyok. Hoke miyok. Lah terus sing kok contone anak iki lho apa? Ora lek sampean joget ning dalan disawang anak pantes apa ora? Sampean aja egois dadi ibu. Loh tenan sampean egois wis gak ngurusi anak, sing penting aku seneng. Nauzubillah, jangan, anak itu harapan kita. Akhirnya ibuke joget, anake ngentokne ning mburi karo muni, "Ibu pekok. Ibu pekok." Wesuk tahun ngarep lek enek karnaval joget, aja miyok. Miyok apa ya? Miyok apa ya? Sama nek miyok berarti mentolo karo anak. Miyok. Panggah miyok miyok. Loh, sampean ki lek melu senam melu wae. Senam ki olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tapi golek tempat tertutup to Bu, sing disawang anak iki pantes. Aja melu senam ning pinggir dalan. Wis kaose ketat, celanane ketat, sename ning pinggir dalan. Krana saking ketate akhire kodoke ketok meringis. Disawang anak ora pang. Akhire ibuke budal senam anake langsung nyawang. Odoke tok ngebuk. Odoke kuwi lho, odoke. Odoke lho. Kita itu menjadi orang tua egois, wis gak patek ngurus anak. Gak tahu mikir nih sholat toh.
Sama nek gak salat gak mesakne nolat. Aja melu miyok. Panggah miyok. Panggah miyok. Besok iki Pak enek wong ning akhirat mlebu swarga. Mergo nyapa enek eri ning dalan diinggirne, disingkrihne, diilangi, ada duri di jalan karo wong kuwi diinggirne. Mergo duri itu mengganggu orang lewat, akhirnya wong liwat lancar, krana nglancarne menakne wong liwat dilebokne swarga, Pak. Besok enek wong mlebu neraka mergo nyapa? Melu karnaval ganggu wong liwat. Miyok. Panggah miyok. Nek lek mlebu neraka panggah miyok. Hoahoe miyok. Disawang anak ra pantes panggah alah mbuh. Lah tenan. Loh, lek pengen duwe anak apik pancen wong tuane kudu apik dhisik. Sampeyan aja pisan-pisan ngongkon anak adus, lek sampeyan dereng siram gak dadi. Le, siram, ibu yo urung siram. Oh tak tuwapuk genteni kok. Aja. Sampeyan ngongkon anak adus ki sampeyan wis siram, selesai. Pak, sampeyan ngongkon anak nang langgar, bapak iku kudu nang langgar. Le deres Quran, bapak kudu deres Quran. Le jamaah, bapak ibu kudu jamaah. Gak dadi lah awake dhewe gak dadi wong apik kon duwe anak apik gak nih. Nih. Nye, miyok Miyok. Miyok. Iya. Bene ya mak cuk mlebu neraka, miyok. Lah tenan, Pak. Masya Allah. Mula nyapa to Pak, ngapunten. Anak biyen iki nyapa sing diwedeni kok bapake. Survei tahun 80-an ning Kintelan kuwi, lek enek bocah nakal, ibuke mek muni ngene, ayo nakal. Tak omongni bapakmu kapok kowe. Muni tak omongni bapakmu ki anak wis wedi. Mergo bapak biyen iki nek dicontoh gak nakal. Siram. Lho, tajang siram, tak omongni bapakmu. Kalimat tak omongni bapakmu ki digdaya. Mergo bapak iki nek dicontoh wis siram. Ini langgar. Lho, rada ngaji, tak omongni bapakmu. Wedi. Kalimat tak omongin bapakmu itu ampuh karena bapak dulu itu istimewa. Loh tenan, ayo gelut. Ayo terusno. Tak omongin bapakmu. Wedi gak sida gelut mergo bapake gak tahu Lo nyolong jambu, mudun. Ora mudun tak omongin bapakmu. Mudun anake. Mergo bapake gak tahu nyolong. Lah bapak zaman saiki ruwet lho. Nyolong jambu modon lho gak modon tak omongni bapakmu lho kok malah muni sama ngomong nih lah niku tuh bapak nang dhuwur nggo kresek iki Bu tibane bapak iki malah yo melu entik jambu ikan ora dadi Pak Bu lek sampean kaya kula bojo kula tak omongi Dik lek anakmu kok keloni gak dadi salih-salihah lah teng napa lha kowe karo aku ora kena dicontoh kok. Lah terus pripun wis tenan nang pondoke lho lak balik nang pondok neh. Wis tenan nang pondoke. Golek ning omah niru awake dhewe kaya ngene ora dadi. Lha nggih wong anake gampang niru wong tuweke kok. Akhire anak kula loro ki lanang kabeh tak nang pondok. Tak tenan nang pondokan Nur 2 Bulu Lawang. Ya Allah, mondok teng mriko setahun iki wis tanda-tandane ya Allah karo kiai ki seneng, karo NU ki seneng. Ya Allah Mbah Yai dawuh ngene Mbah. Dadi kecintaane wis karo ulama, Pak. Tanda-tanda anak salih-salihah wis seneng karo kiai. Mergo kiai iki pewarisi Nabi. Lah sing gawa ilmu ni Kanjeng Nabi ki ulama. Anak itu kalau dekat dengan kiai berarti dekat dengan ilmu. Lek dekat dengan ilmu akan dekat dengan kebaikan, Pak. Mula ayo mon. Bu. Mondok nggih. Mondok sing wis tamat mriki diterusne.
Sampeyan iki bercita-cita anak jadi tentara hebat, jadi polisi hebat, jadi pedagang hebat, jadi dokter hebat, jadi perawat hebat, jadi kepala desa hebat, tapi anaknya kudu pinter Golek anakmu ra pinter ngaji, golek dadi pejabat disenengane urup duit kaji dikorupsi. Duit MBG makan bergizi gratis dikorup. Makan bergizi gratis kok kuwi jane makan bergizi apa beracun batinku. Kok akeh sing keracunan. Nggih napa nggih? Makan bergizi gratis ya ning kintelan iki lho. Meteng 3 sasi makan bergizi gratis jenenge telonan. Engko wetenge gedhi 7 sasi makan bergizi gratis jenenge tingkepan. Engko lahir makan bergizi gratis jenenge broko. Malam 12 mulut nggawa berkat nang masjid nang musala ku ya MBG makan bergizi gratis jenenge mulu. Kok malam 17 Rejab nggo berkat nang masjid nang musala ku ya MBG jenenge Rejab. MBG iki ya sampean iki lho Pak. Iki lho MBG iki lho ning kotakan iki lho. Kuwi makan bergizi gratis ya. Mula sampean arep diundang genduren, arep ndi Kang? Arep ndi Kang? MBG. Makan bergizi. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne, nek pengen duwe anak apik, siji dijenengne sing apik, loro diwulang sing apik, nomor 3 dicontoni sing lalu 3 ki lek diringkes namung loro, siji dijenengne sing apik, loro dipondhokne. Pun para hadirin, ya Allah wis jam 11 urung ngomongne mulutan iki. Gek mulutane apik, apik mulutan ya tapi wis bengi ya. Apik mulutane tapi wis bengi ya. Apik mulutane timbang tapi wis bengi ya. Apa ngene ae sok taun ngarep ngundang neh ngene ya. Apik jaran mulutan. Pun niki ngasake kula aturne mulai awal hingga akhir pun kondurien dawuh enten makhluk qiyam nggih. Mangke bar makhluk qiyam didungani nggih. Pun mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya aja kundur isik makhluk qiyam golek barokahe Kanjeng. Mugi-mugi sing rawuh barokah pengaosan diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Nae wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri saleh-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya agungake pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.